Oh, derek-derek ini misalnya dinapak-napak ke tiang, digelani, mboten usah males gitu. Mboten usah, Mboten sementing sabar nerima wau. sabar nerima wau. Nek purun sabar nerima, luhur wekasanipun. Wong kudu gelem lakoni ngalah, neng mboten kalah Kalah. sejatinipun. Nek purun lakoni ngalah, kasen kang koso. Mungkin dalane wonten mawon. Dalane enten mawon. Nggih. Ngoten. Tapi aku mbok arani kaya apa ae wis karek legane atimu. Neng hukum alam kudu mbok lakoni kowe dhewe, ngoten Pak. Nggih. Bumi langit sing ngeseni ngoten mawon pun ah. Saestu niku. Nek cekak niku gerak badan nek landung niku nasional. Mergo nek cekak niku gerak badan kok nggih ngarit saged. Kula nggih macul nggih saged. Nah, distane iket niki kangge ngiket tingkah laku sing boten apik utawi boten becik. Niku men dados ciri khas warga mriki nggih? Nggih. Warnane sami napa mboten, Mbah? Nggih, mboten sami, pokoke sing penting niku iket kangge ngiket tumindak sing boten bener wae, Pak. Oh, nggih. Lah kok distane udeng sedoyone kersane padha mudeng nggih, padha ngertos. Ngoten mah. Menek masalah napa agemane wau? Rasukane wau ireng niku mergi ngrumangsani nek awak niki tasik kotor ngoten nggih. Oh. Lah sakniki pripun? Sinten mawon muni resik kula mboten percaya, Pak. Mboten percaya dos nggih. Mboten percaya. Mboten enten tiyang resik nggih. Mboten wonten. Nek jujur lah niki. Wonten. Ngaku resik niku pripun wonten putih-putih beto kamar mandi kok. Leres, leres. Ngaku resik niku pripun to, Pak? Leres, leres. Nggih. Terus riyen nek ten ngene pas menawi niki tasik zaman penjajahan Balasio. Nggih. Oh, enten stempel bahwa kaum Samin itu gila. Dadi kan kados distempel ngoten nggih. Nah niku triose pripun kok saged ngoten, Mbah? Engko ngaten riyen niku rak kae London niku asaban nyengkal ta, Pak. Distane wong wong sikep Samin wong stres, wong bento ra di agama kan ngoten. Lah niku semetane londo mergo kiambake jengkel ke londo. Lah ditakut timbah badhe itu pundi badhe mengarep. Saking pundi saking wingking. Lah mungkin nek karepe kula pamit kula sanjang teng jenengan jenengan mungkin ditakuti kae londo kata-kata. Karepe kula nyelametke jenengan. Jape kula nggih bener janipun ning londo jengkelen. Ditarik masalah pajak tanah. Nggih. Okay. Mboten purun mergo rumoso mboten jagal damel dhuwit wau. Kan ngoten ah. Lah ditangkuti anake anten 5 6 nggih muni kale. Lanang wedok. Oh. Lah lembu wis manten ugi wonten lembune 8 duka 6 ditangkuti nggih kale. Lah sapi menunggu kok muni lho. Lah niku lanang kale wedok. Kan ngoten. Lah itu dosen wong bento, wong stres. Tapi ngoten niku disengaja napa memang ya memang harus dididik jujur apa nani ngoten apa pripun kan ngeten Pak tau nono window nono Indonesia nek sing nguasai wong Walanda serban jengkel ke Londo wae. Oh ngoten. Ning nek Indonesia pun sing masai pun bangsane piyambak nggih dulure piyambak nggih napa ngendikanipun napa entenipun. Berarti niku lak wujud protese leluhur-leluhur samin riyen ngoten nggih. Kalih Londo nggih. Nggih. Dados men wane kak sekolah man buten kantuk. Rian sekolah memang buten kantuk. Buten kantuk. Pergi Londo sing nggih. Anu. Sakniki angsal, Pak. Kantuk sampun Pak. Mun merdeka ditangani Pak Harto sampun kantuk sekolah sedoyo. Oh. Lah sekolah niku sikep sampean nggih seneng, Pak. Nyambung ke seduluran. SD sak nyambung ke duluran sak kelurahan. Nggih. SMP sak kecamatan. Nek mun SMA mun sak kabupaten. Nek kuliah pundi-pundi nyambung ke les duluran ngoten to Pak. Nek rata-rata durung sikep sampean mboten nanten sing ngantos kuliah ngantos sak niki. Ngantos sak niki? Mergo keng anggaran Pak terserang. Oh alah ya Pak. Nggih cukup SMA ampun. Nggih. Keng anggaran Pak terserang. Rata-rata tiang tani, buruh tani. Nggih. Tiang tani kan tanahnya wiyar, badane piyambak. Dan mriki rata-rata buruh ya Pak. Ngoten nggih. Buruh tani kalih perutani. Oh, nggih. Nggih, mungkin nek enten sing butuh anu, Mbah, butuh nyambut misalnya pengen nyambut tentuban. Nah, monggo mungkin kersane
Derek kula, Mbah. Pak Jokowi terus kok nate ten ngriki, Mbah, mboten? Nggih. Nate nggih. 2011. 2011. Nggih. Terus 2017 kepiten Pak Ganjar mriki ngantos. Oh, nggih. Nggih ten ngene pendopo niki, Mbah. Mboten. Pak Ganjar ngantos njagong kalih kula temriki terus temetan dalam papatan mriko. Nggih. Mumpung kalih Pak Ganjar mriki ping digo kalih Pak Jokowi niku. Pak Ganjar niku tiyang sae nggih, Mbah. Nggih, yen kula ingetke nggih, ketingale nggih sae ning wong tiyang kathah, kadang-kadang yen mentani mboten sae. Oh, ngoten nggih. Nggih. Saniki rame digadang-gadang ngantos calon presiden. Kabare niku kok ngoten. Ngoten nggih. Nggih. Mbah, napa ten griki enten dinten-dinten khusus damel wejangan damel putra-putra wayah ngoten niku mbah jenengan nyukani wejangan-wejangan pendidikan kawruh Jawa niku wonten apa mboten, Mbah? Nek laku tuwa niku nggih sekitar umur 30 munggah, Pak. Oh. Nek lare atas iki namung sanjang wong sing rukun karo kancane karo bature, heeh. Aja tukaran, kula ngoten. Wong iki sedulure. Nggih. Gue nek gue gelem rukun tak sangoni iki lho ngoten. Lare sak niki kan nyelole panganan kan mboten diangge. Nek nyelole sangu le ngoten domoro, Pak. Ngoten jasa sak niki. Benten kae alit kula lho, Pak. Nek alit kula sukane dhuwit kan dhuwit ora nak dipangane kula nang ngoten. Heeh. Lah nek sukane panganan kula purun. Nah, bentene sak niki nek sukane panganan mboten kadang boten purun nek muni diwen dhuwit niku do mlayu nututi ngoten lek Pak bentene sak niki. Mbah Lasio napa mboten sering nampi tamu biasane kan wonten ingkang nyuwun tulung masalah keluargane Mbah enten sing nyuwun tulung badhe nyade tanah mboten pajeng-pajeng ngoten niku sering napa mboten Mbah? Sering nggih. Nggih, Kakak. Oh. Wis napa man kebutuhan sak durung nandang pepeteng terus kedah atine kula lek Pak kedah saged nyukani pepadang duka lantaran ping pundi mawon. Nggih. Ngoten niki semboyane kula, Pak. Pokoke disukani tulung napa mawon jenengan bantu. Nggih. Selama itu positif, Mas. Selama itu positif. Nomor nggih, Bu. Andene nomor angkat tangan kula, Pak. Nggih. Nek saten nggih enten ning durung nyuwun ta. Nggih. Ku nomor. Soale kan masalah nomor kula angkat tangan. Enten tiyang kathah, Mbah, ngebeli kula nyuwun tulung menawi gadah kenalan sesepuh. Ingkang saged nggih dicurhati enten masalah napa mboten napa-napa nggih Mbah. Kula kengken ngriki mboten napa-napa nggih. Nggih. Niku biasane nek kados misale badhe nyade daleme mboten pajeng-pajeng ngoten jenengan sukani syarat napa pripun Mbah? Nggih Pak. Wis sukani syarat-syarate apa? Kudu gelem goyah ing mriki. Oh nggih. Ngoten lho Pak niki kan. Derane abot nggih abot derane enteng nggih mboten enteng ngoten Pak sing penting madhep lan mantap. Nggih. Madhep mantap niku aku percaya karo balasane nek muga-muga tanahe kula ndang pajeng. Nah ngoten niku nek misale tiange sing nyuwun tulung, tiange nulung pun mantep, tiange sing nyuwun tulung mboten mantep, ngoten niku nggih bubar, Mbah, nggih mboten saged nggih. Nggih, Pak. Lah nek namung kemambang etok-etok mboten tulus nggih. Nggih, angel. Nggih, leres. Mriki niki beris ngaten mboten napa, Pak. Mboten gampang. Wong teng mriki namung kecek mok kangge lesan. Alam boten dangu. Sing dikuatiri hukum alam Pak terus orang. Nek kula ngoten nggih lumrah kados jenengan kula. Nggih. Neng niki le wingkinge kula paribasan niku. Nggih. Hukum alam nggih, nggih. Nek hukum alam niku tambane angel. Sinten sing takep dokter mampu saged. Nggih. Saestu niku apa? Berarti kula derek-derek niki misalnya dinapak-napake tiang digelani mboten usah males nggih, Pak. Mboten usah. Sementing sabar nrimo wau. Sabar nrimo wau. Nek purun sabar nrimo luhur wekasanipun. Wong kudu gelem lakoni ngalah ning mboten kalah sejatinipun. Nek purun lakoni ngalah kasen kang kuasa. Mungkin dalane wonten mawon. Dalane wonten mawon. Nggih. Ngoten. Tapi aku mbok arani kaya apa ae wis karek legane atimu. Ning hukum alam kudu mbok lakoni kowe dhewe, ngoten Pak. Nggih. Bumi langit sing ngeseni ngoten mawon pun ah. Saestu niku. Nggih, Mbah, yang paling terakhir nggih. Nggih. Carane tiyang niku supados saged dibimbing Gusti Allah secara langsung. Kersane enten napa-napa niku mboten selalu pados tiyang sepah terus, Mbah.
kan dia nek tiang sepai saya gak kadang kan enter sing bujui kata mawon tadi ini kata mawon lah niku lelampahane kedah nopo mawon kersane nian wonten derek-derek kathah to nggih ingkang pengin ngertos sing nyuwun jenengan anu mbah triosi mbah nasihati nggih intine ngaten kedah nek lagu Jawa atau lagu sekepsamen kedah purun ndaku sedulur awake piyambak sing lahir tunggal dina wau mergo sing saged menuju marang Gusti niku sedulur awake piyambak sing lahir tunggal dina wau mergo piyambake kan mboten gadah wadak kasar ngeten iki ibaratnya ngeten Mbak ya amit nggih nek kakang kawang di hari-hari ini nek kula nyukan nek kula anu Mas Tani kan niki sedulur sejati gye. Sedulur gaib gye. Nah Gusti niku nggih gaib dadose nek badhe ten kene Gusti nggih lewat gaib ngoten nggih nek mboten nek kamu kadang-kadang kan darane nek ning dalan-dalan dan jujutan iki jane mboten niku mboten nek sing manggone teng wit nop kajeng gede, watu gede, ini ku sempurna roh kelambilan wau lho pak nggih. Neng salah jizin saat ini kadang kawis dikanggok no sedulur mergo mbah kulo nyuwun nomer ini ku kadang kawis dikanggok sedulur ini jani pun wau ini sing roh kelambilan wau teng dunia mungkin wau jengki serai panah dan kali sangat jiru wau jadi roh pun kelambilan nempel teng nopo mon cakep nggih, kula imbali pindah malih, berarti nek pengen asal dawuh saking Gusti, berarti nggih kedah ngrumat ibarate napa manggehi sedulur sejatine niku wau. Nggih. Sing kalih niku wau. Jumlahe pun 6 wau. Oh, 6. Nggih. Oh, 6 kedah dianu sedaya berarti nggih. Sedaya. Mungkin mundhairi, ngoten lho, Pak. Nah niku terus terang. Dados awake dhewe kaduan sedulur sing lan tukel dhewe jumlahe 6 kudu didaku kabeh. Ngoten. Mereka sakit menuju marang Gusti niku. Dulur awake iki ambak niku. Dadi mriku nggih banyu, niki nggih banyu, mriki banyu nggih banyu. Banyu terus sing inggil niki guru sejati nggih. Nggih. Oh. Lah sing jurusan Kakang Kawah wau, nggih. Nah, sing nguasai bangsane toya. Heeh. Adhari-ari nguasai bangsane bumi, tetukulan teng bumi mau niku kuasane sedulur adhari-ari wau. Lah arah teng kiblat niki sing nguasai sing wetan niku putih rupanipun, sing nguasai ler abang rupanipun, sing kilen sing rupine kuning, sing kidul sing rupine ireng. Lah niku sing sabda pangandika ora kena wala-wali sepisan kudu dadi nek mengucap. Niku nek cara wujudipun gadah dawa piyambak-piyambak gadah ilmu piyambak-piyambak. Neng nek mriki mboten enten dawa antarane ilmu mboten namung laku wau. Mboten lho. Nggih. Kakang kawah di hari-hari ini dipendem niku nggih, Bang, nggih. Lah niku nek larene, lare alite ibaratnya gerah ngoten niku. Napa enten cara khusus wae misale di yo enten disukani kembang apa disiram apa pripun. Nggih, bahasane ngaten. Heeh. Upamine nggih. Digal kendam niku bubur abang putih. Nggih, nggih. Kalih kembang teng gelas. Heeh. Teng gelas disukan kembang. Eh adem asrep lerep namine sinten? Oh. Njaluk kuasane dulure adi hari-hari toyane disiram ke teng nah bubure Mbah bubure ten di selap ten mi bubure di mam tiang sana saged oh, di sak mantune di anu mau ditunggani mau nggih nggih niku namung niku metu kok nah nggih alhamdulillah matur suwun sangat adem asrep karo kaya kados banyu teng gelas niki napa banyu genduk nek tiang disoan balas yo matur suwun sangat nggih. Nggih. Kula sak kanca ditampi kanthi sae. Nggih. Iki asal wejangan paling penting wau nggih, sedulur sejati niku wau nggih. Enten 6 niku wau nggih. Nggih, mugi-mugi Mbah Lasio diparingi seger waras slamet. Nggih, yuswa ingkang anu nggih, panjang nggih Mbah Lasio. Kula matur suwun sangat ngapunten menawi kula wonten lepat ingkang kula sengaja tapi mboten kula sengaja. Nggih. Rahayu, rahayu, rahayu sagung dumadi. Nggih, kula nggih semanten ugi, Pak. Nggih. Panjenengan saking Tuban dugi mriki diparingi seger waras sehat, selamat sampun sedaya lan. Nggih, amin, amin. Mangke wangsul saking mriki nggih diparingi seger waras, ngantos selamat dugi dalem. Nggih, nggih. Mangken dugi dalem kantuk pepadhang ati. Amin. Panjenengan sedaya. Matur suwun. Diparingi sehat. Nggih, amin. Matur suwun sangat. Rahayu, sami-sami seger waras.